Iki uga di ana bintang tamu. Oh iya. Sing cilik-cilikane jare mapan ning Lo Gandeng ning terus saiki mbuh lunga ning endi? Iya. Sapa Mbah Waluya? Ya iki mau wis bingung nok. Aku ning kene arep dagel apa? Angger kowe salto rak do guyu aku. Ya wis bingung. Ayo diaturi tindak ana ning panggung nok. Ya. Monggo monggo Mbah Waluya. Tindak panggung. Tindak mriki. Waluya lambine nganggo spray. Dagelan es kentekan bahan spray barang dinggo klambi. Ya iso spray apa sutra ngono e. Padake spray. Warnane klinit rak kaya spray ta. Iya. Anyar kok. Hah? Anyar. Wah, gayane anyar. Dinggo ning desane dhewe kelairane Mbah Waluya. Iya. Wong klambi anyare pamerke. Awang kowe iki len jahitke gegeden ngono kok ya. Sok ya ngunduri gedhe. Lah apa iso-iso gedhe? Ya ndelok-ndelok. Iku wis ra iso gitu. Omongane iki sok aneh-aneh. Iya. Sampeyan mau munggah panggung kon salto lho. Wah. Men lucu lho. Ora lucu ora apa-apa. Eh sampeyan ning kene jare mau wis bingung arep ndagel apa wong kene kula niku cilik-cilikane ning kene iki Mas Eno. Niku kudu matur nuwun diundang mriki ngono penangor Rasulan Pindu. Lah ngopo? Lah pun dimoe masyarakat mriki yo. Aku wis dianggap wong liya mlane njaluk bayaran aku. Ning desane dhewe kok njaluk bayaran piye? Mboten. Iya. Labuh-labet kuwi penting. Labuh-labet ngene mboten ngrep-rep bayaran. Tenane. Ya meng goleki sapa to sing ngomong aku wingi iki aku ngono meng. Sing ngomongi sampean sapa? Nggih. Pak Lurah. Nah, ya wis Pak Lurah wis cetha ngono kok. Ora nampa tenan. Ora. Lah kene mau sing diulung aku apa? Wis tak neke yatim piatu. Ku HP lho Mbak iki tenan. Nggih. Senengane nyantuni kaum doa apa? Aku. Sapa? Bojoku. Bojomu jenenge kowe ya golekke pangan bojomu. Ya ora apa-apa wong bojoku ya yatim piatu. Ceritane piye sampean kok jare dilairke ning kene iki cilik amu kok piye biyen? Ora usah tak critake wong Lo Gandeng wis roh kabeh. Lah ya wong Lo Gandeng wis preso kabeh. Lah aku ora ya ora ngerti to Mbah, mulane ya tok critani kok. Kowe iso minggat tekan Lombok barang iki ngopo? Ya ampun minggat oleh ngarani iki. Oh lu tindak. Ya mencelak apa piye ngono. Ceritane cilik amu piye aku pengen. Wah itu ceritane dawa hin. Lah ya dawa ora apa-apa rek ya rong wengi rek ya. Jaman biyen iki rong ana listrik ngene iki. Oh. Anane sentrir. Ngarani ngene iki ora listrik. Lah apa? Anim. Anim. Yen ngetoprak barang ku kula ora ketoprak biyen ora nganggo anim ngoten niku nganggo lampu Petromax nika. Oh. Pak Petromak pirang-pirang ngono. Nggih, dadi aku jejeran ngono patihe matur niku Petromake murupno nyuwun pangapunten kula jemompo nika riyen. Yo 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 Kakang Patih. Dadi pemain ketoprak iki mompo. Lah kok aku ora-ora anggere murup leren mompo. Guna wis rampung ya wonten menapa Kanjeng Adipati. Murup meneh adipatine genten aku dadi sewengi iki gur pompan-pompanan wae nek biyen. Ketoprak kompo, kompo budaya. Nggih kompo budaya. Wah cilikan kula mbiyen ngeres. Ngeres teng mriki. Jare anake pegawe kok ngeres. Yo pegawe jaman mbiyen iki mung beras wae injeksi. Lah injeksi ki apa? Injeksi iki wedi karo entong. Kok iso lho? Injeksi wedi karo entong pripun? Ya anggo diciduk mlayu rene. Oh, dadi mubiar-mubiar ngono kae to. Wae ampuh iso mangan sego mbiyen kene ora rasul karo bodot. Oh. Triwul. Oh, mulakno ya ampe 1000, tuane dadi templeke trap ngene iki mergane ben. Lho aku mbiyen ki janakane Lo Gandeng. Wah. Wah. Janakane Lo Gandeng kok nganti dibuang ning Lombok iki ngopo? Lah dok kalah bagus to kalih kula gak dadi. Kula niku bagus dhewe mbiyen ngono Lo Gandeng. Sampeyan ki jane ngerti Janaka ki kaya ngopo to? Ya kaya aku iki. Ora wae Janaka ki lecer kuning bagus kok. So. Oh sing asli kae palsu. Wah goblok banget kowe ora dong wayang kowe cok nyeritake. Aku ki sing bendina ngerti wayang. Nggih, Mbok Cange. Mbah. Kandhane kok cocok. Ora patek cocok. Ngarep rene ra ingak-ingu to. Iya.
Pak Camat, oh, Pak Sujoko, okay. Terus jane pun Pak Agus, lajeng wonten Pak Sarjono, komplit. Komplit sangat engke mboten kula sebat nyuwun pangapunten mboten apal asma jangkar kirang prayogi ingkang rawuh ngaturaken wilujeng rawuh. Nung Pak Lurah Banyuso, saking tak sebut kisah main calon nyawer-nyawer, kau naik senggol orang-orang kau guyon. Rak yo kau yang ono tak sampean ki? Sampean ki wasis tenan lo. Nek jenenge jejalo ki kok wasis mulu. Orang urung yo tak setor ke rupamu we lo dah tak senggol. Kasar rupa. Lo apa kau nujud no biye? Dapur. Rapor mana no geni ne obi je oleh mana? Geng pelangnya tak kejawu buat canggih. Je, wah menikau kata sangat pamundutan Pak Haji Parman yang goreng. Je, canggih. Nyuwun opo mak, nyuwun camping gunung dipun bawani. Je, go. Oke, je. Oh, gagil nyekel wong amplopi metuduk. Lah jenenge ngestok ke dawuh engko nek dikongkon lelet dikongkon kok ora mangkat-mangkat ngono rak yo. Sampeyan ampun ngewohke kula to sampeyan kok aneh-aneh. Pak Parman. Iki ora tau mari-mari ki Parman wae. Eh asmane ki Pak Parman ora kok Pak Parman. Nggih, wah. Sian. Oh sida semene ya iku aduh. Ora retak eto iki. Pira men kowe curiga. Orang ora arep curiga ora tau curiga. Matur nuwun Pak Parman mangke kok. Aku ki sak suwene dadi bojomu ora tau curiga kok. Aku ya mung manut tok. Ya syukur. Nang omah apa-apa ya tak ladeni. Kurangane apa to? Wong senengmu dolanan HP wae kok. Wong wedok anggere dolanan HP leno apa-apa. Ora ya mureng to. Saniki lagi musime kaya ngonten iki. Iya. Iya. Awan dolanan HP, bengi dolanan HP. Turu karo bojo dolanan HP, mbok dolanan liyane ra ana kok kaya mana kok. Sik to. Aku ki nek ora entuk dolanan liyane kok dolanan apa? Ha ya aku rak bojomu to. Maksud lo? Apa godhog-godhoge wedan. Karepe kok dolanan HP ngono. Oh iya ora usah kandrake kudune ya mijiran wong wedok. Rada rono kuwi nek ra cedhakku ndak ngopo to? Meriang aku. Rada rono. Mau bojo kok kon lunga. Aku sing rada ngajoh kan. Ora kok sampean kok kipo-kipo karo sanu garwane iki ngopo? Kok niku ora nyedhaki bakul bakmi ta mau niku. Pokoke wedakan rau. Ya ben senengane dewi-dewi kok. Caping gunung nggih, Pak Raman nggih. Sinten monggo caping gunung dados tunggal wonten mboten kan. Kok aja ditawake kok. Lah timbangane bola-bali caping gunung. Oh bener. Lah ya kersane trimo liyane kok. Pak Lurah Banyu Coco ngersake caping gunung Pak Joko monggo Pak Lurah monggo. Njih monggo liyane nunut mboten apa-apa. Timbangane engko rampung gak caping gunung meneh rak mangke bosen nih. Monggo sakniki mau monggo. Eh rano ya wis. Saben wengi. Urung. Mbok menawa nunggu sik. Aja kesusu. Monggo-monggo sinten ingkang badhe ngersakaken caping gunung. Wah, wong kok senengane kemelek-melek. Kok kemelek-melek? Kesusu. Kemelek-melek. Wis urung. Wis. Wis cetorane iki. Ora wong sing ngersake wae jare sampean kok. Oh iya, monggo ayo Dik. Cahayu. Oh, ora apik. Ayo Cahayu. Sampean iki ngalem aku ya ora tau kok. Lah iya iki tak alam. Ayo Cahayu. Tenang. Iya. Ayo tenang. Ayo. Nggih. Jan nyureng kaya cempendelik. Ora ikhlas. Saiki? Heeh, monggo Mbak. Saben wengi nyawang ku Yoyon. Adiku yana bengok. Lah ya adi-adine ya sing wangun ora kok lek. Pernah kok dadi adi sampean? Lah nek adiku dipek niku. Wo, nggih to. Oh, aku jan ora patek ikhlas nek wis anak-anak. Lah kurangane apa Pak Yono kurangane piye? Lah saiki to kurang untu. Ya aja kaya ngono kuwi. Biyen kok makine pol. Engko nek adine dijaluk lho. Wah tak nake. Tenang.
Ya ora mung guyon iki kowe karo mbokamu kok senengane kok kaya ngono kowe ora tak rewangi mbiyen ki tenan lho cilik aku nang kene iki. Kuwi dongeng mbok sange. Nggih. Cilikan kula ping nganggur klontang klantung, piye carane iso ndedhit. Lah kula niku pengen nang negara. Nek ya aja niku negara le ngarane. Oh nggih. Jaman semono. Nggih, jaman mbiyen aspal isuk teng Blegong nika. Nuwun sewu tenan iki crita kula tenan. Lek Bajio Swargi niku mboncengke kula nang Jogja arep dijak adol es. Kuwi nganggo sepeda motor kok. Sepeda ontel. Seko Jogja kok saka kene tekan Yojo. Umum. Biyen kuwi ngono terus lek Bajio ki nyekeli sepet aku ki segitiga kae. Sepet. Sepet kulit klopo kuwi aku kon bonceng kuwi nek medun patruk kon ngewangi ngerem. Lah. Wis medun patruk kae. Nggih. Anu diram ya Le. Nggih, aku diram. Si tekan tengah kae kenodop ra saya kendu. Jos. Lah kene ngopo? Gon kene, gon ban lah kok gon pel. Lah kowe ora omong Le, aku ngono. Peleke iso dadi angka 8 kae. Mikol pit ki saka patruk nganti tekan Piyungan. Dadi sing numpake genti pite. Bareng tekan Yojohin. Piye? Aku dimbrukke nang ngene juragan es klitik. Es klitik ki pripun? Alah sing pikulane ngaten niku lho ndeng kiyang, ngoten. Terus enten anu napa kaya dream niku ngaten iki. Oh sing dikrok-krok. Nah, nggih leser, anu leres iki. Nah, terus kula dicekeli es batu niku rak jenenge wong desa. Urung tau masah es batu. Wong guru klutuak mlencing, klutuak. Lah kula ora kesumuken. Kaos kula culi kula sampir kowe. Klutuak, klutuak barang wis dadi ngoten prongkol semuanya meneh kowe. Wak cemplungi teras plung, wak cemplungi sakarem. Udu kula sakarem. Sakarem. Sakarem iki sari manis, Des. Oh, karo bojone kedes-des ke. Mendes Suhini. Tuh. Ora tak udak ublok wah buang mareh-mareh kae. Entah enake. Barang wis dadi aku arep iter ndelok kaosku kok ora eneng. Kaosku colong wong. Terus aku disili hem. Karo mbok krama jenenge. Heme bojone waduh banget. Dadi kaya-kaya daster semuanya iku. Ayo ora apa-apa prihatin. Aku mikul es ubyuk ubyuk ubyuk. Tekan pau kualaman kene. Es aku tuap-tuap. Urung tahu dop anu dodol toh. Nggih. Nanti dop. Ditukoni malah wedi. Wedi lah urung tahu. Urung tahu dodol kok kleru. Lah iya aku arep muni dobol nganti dodol. Es nggih aku. Wonge ayu. Wedok. Yo nek lanang kok ayu. Nganggo gelas gedhe nganggo cangkingan. Tak ciduk kowe ciduk bayar mbiyen pira? 5 rupiah. Barang wis set medu wis ruput matur nuwun kuwi biar aja angkeme abuang kok abuang. Terus aku nonton sen tuku. Sajake lek iki kae teres kokean. Lah ya sak bungkus iki siji. Sak blek ku sak bungkus. Barang wis terima kasihmu biar. Wonge lunga aku pindah ubyuk. Aneh meneh wong, sono aku. Waduh aku. Gowo gelas loro karo anake mon. Nggih. Tak doli ngono. Tak doli mbayar meneh. Matur nuwun yo buyen wae Abang. Angger bar tuku ki dadi Indrajit cangkeme abah. Lah nek jaman saiki ngono entek. Sampeyan kudu nek unekke. Bareng aku ki nang pakualaman. Nggih. Leren kan luwe. Oh. Luwe aku jejer bakul sego ni sing bakul sego aku tak ngombe es mule gak kowe mangono segoku. Nggih. Tapi jolan. Mangan imbu aku dek ngombe iki seruput. Iki es apa jamu? Es le aku. Ku yo so abuang kok abuang. Dadi wis karek-keri dhewe. Terus iki le mung ngenahi taras piro? Setunggal. Aduh seprapat wae. Kuwi tok godhok ora boten aku digodhok. Terus gulane boten ngangge. Lagi nganggo apa? Sakare mangko. Wedi kono aku warek kono gudras wae. Nek upamane jaman saiki wis ora payu ya kok. Lah jaman saiki wis dantemi sing tuku. Lah anggur aku lewat iki sing tuku ki ning pinggir dalan kuting plener cuangkeme abu aku apa. Karang urung tau adol es kok. Ayo deh.
lelakon kok ya mbak. Nggih. Eh saking dene arep mangan ya to sampean. Pian wis duwe bojo urung? Lah urung sapa sing doyan karo aku wong ora nganggur kok. Oh lah iya iya. Tenan lho. Terus kula niku wis tau sing jenenge napa niku nyambut gawe niku neko-neko kok. Nggih. Wis tau kelangan katrok. Oh nyambut gawe kok iso kelangan katrok iki nyambut gawe apa coba? Buruh ning nggon bangunan. Lah kene kok katrok nganti iso ilang. Lah nek adus ki apa nganggo sak katroke. Katrok tak sampire tak tinggal kosokan arep tak nggo raneng kok. Lanjut kek kepiye? Lah aku metu ya nganggo cidok tok ngene ngono aku. Kowe nganggo cidok mlayu. Nggih. Atur nyuwara tok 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 tok. Mboten wong pas kok ukurane. Wah aku ya duwe cidok. Gelas no ya. Iki dagelan anyar lho iki. Mangga Mbak Suhin. Yen memajang among karo janur kuning. Tang den tang. Dung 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 dung. Ya. Gentenan. Kam- What? Hah? Aku iki anjur kon bawa langsung serak. Oh, nek gayane ngapusi ngono nek serak tenan mah ora iso nyambut gawe. Ora apa-apa kuwi seneng. Asem tenan durung kuwi anjur. Muni kon bawane langsung set. Nek dulungi duit? Ora. Kembang bae baton gunung op petakilan wong joget ben ora wurung ya wiwit meneh pacitan pacitan opo. Aku eneng payek rasul kok. Oh ya kuwi panganan sing enake pangan lumah ro mengkurep ya kuwi. Napa? Payek. Kok? Kok iso? Nek miring ya babak bunyak cangkeme. Luar biasa ya Mbak Palu ya itu piyaine luar biasa tenan. Andi-andi ya. Wis mau wis bingung arep ndagel apa ning kene ya bahane ya pirang-pirang. Malah ngene iki ngalah karo tengah yuto angele ra lokilo kok. Loh, sampean aja ngarah nek neng kene. Aku ora neng kene. Kene iki bumi kelahiran sampean. Neng liyane lho, nek neng kene ora tak etung kula duit karo amplop, ora tak pikir. Lah napa mikir wong sing mikir panitia. Gitu. Pacitan. Pacitane pindho to iki? Sarawi. Ja. Ja. Ana. Nanti tiba ta Bu kami kaget. Ya ora. Lah iki personile niki. Terus ada kok. Panas. Ayo. Hutan. Panas hutan. Hutan. Suaramu. Kandane wong ngeyel. Panas hutan. Hutan panas. Aling-aling cepeng gunung natian wadana sarto lanang inumane banyu bening ya mangga nek arep krungu jula-juli sing anyar ya sesuk bengi nang kepet
Ya aja dipilih sik pilih kasih ngono ku. Swara kula telas mbok jangkit. Mungkin nek sesuk nek kon gebet pun bali malih. Nang boten kok milih-milih. Ning ngombe iki sesuk sing ati-ati. Aku malah ora ngombe. Des. Terus lah kok ngurusi cangkemku. Sing kompak to. Dek zaman berjuang. Oh,
iki rontek piye? Tak kira wis mandeg bol pojokan isih ana. Ngeten nuwun, ngeten nuwun. Sampun matur sembah nuwun. Sampun pun caosi. Saka Pak Parman iki mau. Iya. Oke didongake. Pak Parman anggenipun nawe buka usaha supaya saya maju, saya laris. Amin. Lancar. Lancar kali sing sambi kala. Amin. Wau pun diaturke pengen wayangan meneh nggih mbok cangke. Nggih. Oh nggih. Pokoke nek diparingi putu kakung arep wayangan meneh. Heeh. Terus ngendikane sampean arep dijarah. Grenenge lho. Jarene ora. Lah ngopo jare? Ning anggere ora ngajak aku kene wayangan ngono kono ndoger aku ngono manung. Arep nanggap jadilan dhewe. Terima ragat aku ora apa-apa. Waduh. Jenenge ya elek nek ngono kuwi. Elek ya semen ket mbiyen elek. Jarene Janaka kok elek. Janaka ya kadang elek barang. Nggih, menika ugi wonten awala. Nggih. Ya saka sapa? Saking Pak Ratno. Caping Gunung Malih. Tu. Menika Pak Lurah Playen. Oh nggih. Ngaturi kasugengan nika. Nggih, ngaturaken gengpan Pak Ratno nggih. Duh, Pak Ratno sapa ta iki? Pak Lurah. Oh, Pak Kepala Desa. Nggih, iki ya iso udu iki Pak Ratno sing nanggap aku wingi nang Gading wingi ya iso. Oh, nggih saged nek ngaten nek Pak niku Pak Ratno niku Pak Ratno. Nggih. Okay. Oh, asmane padha kok. Nggih, jenengan anu rumah anu mboten, Pak? Lah ngopo ta? Iki tak genahke. Oh, nek upamane ora? Nggih, napa mboten, Pak? Mboten to? Oh, mangke kok Pak tur isih nika. Ora ngendika ngono-ngono kok. Mangke apa? Mangke ajeng mirengke. Ki nyuwun podhang kuning. Esokan. Ya iki podhang kuning. Nggih. Kowe ngopo kok nyedak-nyedak iki ngopo? Lah yo limbukan masuk kono kono lho sampe yo. Oh, isih podhang kuning iki sing nembang sindenku yo amplope ben nang kene wae. Ya sakarep sampean wong aku yo ora njaluk kok ngono kok. Lah kene kok sampean kok nyawang kono nek ora melek. Lah delok kan nang demoto kok ora-ora. Ngene-ngene iki mau tangane. Lah ndek tangan kok. Kene toko cat kono kok ngene sedina ora wong nang apa-apa. Lah kok malah tukang cat lho. Yeah. Nggih. Yeah. Mriki wonten malih. Ya. Pirang-pirang nok nyuwun Tiwul Gunung Kidul. Ha niku. Kangge mengenang Sang Maestro Campursari. Ya. Almarhum Mas Mantos saking Mas Sunoto Ngalang. Oh iya. Wah iki ana meneh. Wah kabeh banget. Saking sehat tentrem Gunung Kidul nyuwun tembang Putra Nusantara. Nggih. Ya iki sing nang jero layang ya iki tak bukake sik nok. Ya. Ngomen kukari nembangke. Kula Supriyatno Jeruk Sari Wonosari nyuwung elo-elo gugur gunung caping gunung. Ya. Nah, kandhani kok ngeyel mau buka sisan tak ya caping gunungnya. Lah iki rada. Ya wis ora kudu dicosi saiki wong mau wis numpang sisan. Iki wis dianggep sah wae. Nggih, sing saka Pak Supriyatno soalnya telung lagu kok ming 50. Lah iya. Betan apa-apa kene nek dianggreke dadi akeh. Kok nganggo egrek? Egrek iki apa to, Pak? Jaman biyen. Egrek iki apa? Wala sampean ora kenal utuk. Oh nek nang gonaku jenenge utuk kudu egrek. Nggih, tegese nek tumpane kudu egreke ngoten lho. Oh, nggih. Ngaten lho pamane niku dhuwit kaya kula egrekne mriki to. Carane kepiye? Kula contoni ngaten iki lho egrek ngoten. Ya nganggo kertas wae gitu. Lah mboten iso no egrek kok kertas enek kebak. Amin go conto kok. Ora iso conto kok ya dhuwit kok. Mah, aku ngerti kok kowe iki sok clemer ya soal. Sampeyan iku waton hoo lho nek anu. Ya waton hoo. Ya. Podhang kuning sih. Ya diaturake monggo. Mbak Agnes monggo podhang kuning. Ya, Mbak Agnes. Wah, anggere maju iki do salaman terangane. Lah iya. Tulungi rada dhuwur iki. Kene-kene nduk kayu nggih. Ya ya walah putuku. Kok nganggut? Lah ya kok muni to. Sing muni apane? Aku. Apa, Mbah? Ora apa-apa, aja suwe-suwe le ngeti aku kok kedanan lho kowe. Mbok ya ora gegeden rumangsa, kedanan ki dijekuk saka nggon ngendi coba. Kowe ora usah dijupuk, wong kedanan ki ora dadak jupuk ngendi-endi. Nek upamane kowe nyawang Mbah Walu sing kok kedani apane no? Wis. Apa nggih irunge? Nah, andiane kok. Irung kaya ngono dedani. Lu angel golek irung kok ngene iki. Lah apik ngoten lho kaya jambu. Kowe kaya jambu iki. Mulane angger aku turu ki lawa do nang kene iki ngono. Ora. Kuwi nek ya pancen bener Agnes kaya irunge kaya jambu, jambu monyet. Mbak Cangik, apa?
Makasih. Nembang, Mbah. Lah iya, war gulung-gulung. Dijak guneman apik-apik sampean saorane sengak. Lah ngene iki jambu irung kok bisa. Lah iya apik jambune to. Lah iya mesake jambune to. Lah kok iso? Aja bentuk tangan wong wedok kuwi. Lah kon bentuk apa? Ya ngene sing anu. Dadi tangane kudu ndi? Apike pun pripun? Apik ya biasa wae. Aja kaya wong kademen. Nek kademen pripun to? Ya beda nek cah lanang mesti ngapur rancang. Mboten. Lah apa? Nek wong wedok nek kademen lak sedakep. Lah iya, lanang lanang. Lah ngopo kok dhewe-dhewe? Werdine piye werdine? Lah sumber panasnya itu kan lain-lain orang. Nek wong wedok sumber panasnya ning kene iki dadi nek kademen mesti mesti anget ngene iki. Nek wong lanang mesti ngene iki. Sumbere? Ya kene iki. Nek wong wedok mesti ngene iki. Mula nggo namo ki nggo garang jadah mesti iso garing. Lah kene kok ora teko ngkrengi. Lah ora tau duwe jadah. Ayo. Iya. Mangga, Mbak. Natian wujud temung peksi. Arepa rupane meng manuk. Penjelasan. Aja, aja pisan-pisan meng-meng ke manuk, meng rupane manuk. Gila iki ana sing kualat ro manuk. Endi? Aku kuwi wetenge mlenthong kuwi. Oh, lah iki kok iso ya, Pak Ne? Lah iki ning ora manuk sembarangan. Lah manuk apa? Manuk sing unine empuk jeru, empuk jeru. Ora manuk kok unine empuk jeru. Kalau ku jeru. Jeru. Puter. Manuk telaten. Lho ya iki gur arep ngalem kowe no. Pripun? Wis sing kok mut ki apa arep ngono kuwi? Hah? Gumun, lha gumun temun. Ora iki kuwi ora pengalaman wong desa. Lah opo kok apa? Iki dipasangi laker. Rada rene men kesorotke padang cahya ora usah cecak dadak mbokmu. Ya terus, terus. Gur ngono kok ya penjuru kowe iki mbok ya sing cemburu kok penjuru. Ben sakar. Temu ngrangkul ki lho. Putu. Putu ketemu pirang perkara. Lho putu ki iki anake anakku. Anakmu sing ngendi? Lah ya anakku sing kae, Mbak Joko. Ana jenenge anak kok ngendi ndi ana? Ya kuwi sing jenenge Adil Palomarto ya kuwi. Dadi anget nggih, Mbak. Anget lho suwe-suwe rak. Palomarto. Ya Ndik ya. Sing ngarani iki kleru. Wis ora usah nembang ngene wis sak wingi ra apa-apa. Lah niki Mbak Cangik Copi to dinan presane. Kadek lek ngrangkul kuwi ya iya-iya. Ya ben ya Ndik ya. Guru kuwi ngene ya. Uwe putuku. Lah jan anak wedok. Pripun? Kok tangane nang geger barang ki ngopo? Lah kur geger wae nek ngarep ya kasus ya grengene wae ora mau. Lah napa beda to? Beda to. Ngarep ki cok ngetokke lahar. Asik. Wis rada kendel ta. Kendel aku ki tokon kendel-kendel. Sampe tau nang Pol PP biyen ngajani aku elek banget sampean. Kowe nek wanimu ning kene 10 juta ngene kalingan mboten to, Pak? Gak sampean mana ora? Lah ya terima ora. Masa kon muni? Ayo ndek. Terus ke nggih, Mbak. Lah iya cahayu. Kene tak leti men pake kanggo mbokmu gedhe. Halo manis. Kayak rumahku kaya kowe iki rung tau ketemu wong ayu ngono lho. Bar ketemu wong ayu kok le nemplek ora. Aku ki elek ayu wis ngene iki ora apa-apa wis tak rampet wis. Iki ngopo to bocah iki? Tanganmu ku rasah ngenangen iki wae lho. Lah nek tangan iki ya entokne ora usah ngeranggehi lho. Putu kok. Aku nak samar to tangane sampean iki jahil lho iki. Iki wis tau kena kasus lho sampean iki. Kok itu sarak ngene terus? Lah ya kowe iki mbok ya kelingan to hindik mesra karo aku ya ngene iki. Ora wae. Ning malah
jarene nek wong cinta iki ketemune iki kupinge diselipi kembang ngono iki rada seneng. Lah iki tak selipi kembang malah muring-muring. Kembang apa? Ya kembang api. Dadi jedhak ngono. Karpe arep cinta ning malah golek bolong. Mawut-mawut. Ape lho iki, Mbak Tenan. Sae. Aja ape, sae. Sesuk aku nek ketemu wong wedok tak selipi kembang api. Iya. Ampun gen kuping. Ngono apa? Ya ngendi-endi lah. Ayo. Menduar. Wah. Alos manis tur merati jenau gumun suarane Agnes kok iso apik kok ngono iki ngopo ya Pak Nek? Lah bocah saiki iki suarane ya apik-apik. Kulite yo apik-apik. Pasuryane yo apik lha aku. Nek aku? Nah aku iki lek ku lahir kemeruputan dadi. Ora apa-apa. Rian nggih cantik to mesti wong saniki men teseh cantik lho. Lah aku ki mbiyen mengke danan lakune lho. Sapa? Sampean po? Nggih arek nang pasar aku ning burine lakune wah isuane. Saiki lakune soalek buang. Wong lakune bedane ngopo biyen karo saiki? Sik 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 mbiyen piye lakune piye? Coba pragakno. Mbiyen coba pragakno. Ngene mbiyen ibit ngene ngene. Wah, sugih mlakune. Terus sampean ning mburine? Jaman prawanku biyen. Nek saiki. Wong mburine ning gang sempit kae ngono. Heeh. Ya opo iki? Opo iki? Wedo ngentut to biyen jaman. Ora iki lho, mburine ning balon lho. Oh, wajan sing-sing. Jaman prawanku lakune ngono kuwi. Ya saiki. Ya ngono kuwi. Aku ning gune saya cedhak mongko gange sempit kae, ora ning wong. Waduh. Aku ayo bali aku. Edane ngentut ora ngerti aku ning mburine lho. Bocah ora ndek isin blas aku. Aku malah wedi karo entut ya kuwi aku. Mergo nek nek dhek noleh kan isin. Wah aku trimo mlayu sipat kuping. Aja nganti gawe isin. Aja nganti gawe isin, moh wong gawe isin iki rak dosa. Bareng kuwi laku mbiyen apa saiki? Mbiyen. Lah saiki piye laku? Saiki nek mlaku alah wis. Kepiye? Keplesat yo. Aku ki rusak kaya ngene iki mergo sampean sing rusak, Pak Ne. Lah ngopo? Lah ya tenan ta? Suaramu. Lah heeh ora. Saiki bareng wis di bojo wis suaramu ora enak dirungokke. Ana kaya ngene kok ya ora enak dirungokke. Biyen ora tau nyuwara lho. Kok ora tau nyuwara? Kayak prawan ora nyuwara blas. Padahal saiki nyuara ya. Wah lho. Sik ta. Kok jaman prawan karo saiki antarané nyuara karo ora iki aku biyen ora nyuara iki. Biyen sampean dong. Jaman manten anyar ki aku ning dinti kowe ora tau nyuara, meneng wae. Lah ora kuwi. Saiki barang aku lho ning dinti suaramu ora iso. Aku ki nek kene iki biyen ki cerewet. Ora, biyen ora patek muni kok. Saya itu senggol sithik emune. Seru mau ya. Waduh. Aku tak lu ngomong. Arep ndi? Arep ngopo? Ning omah ora jenak mul silat muka silat kukusan ning omah ora cengkep. Biyen aku lunga sewengi meneng wae. Saiki rak jenenge ora ndi swara. Ora kuwi karepmu. Ngono wae lah. Pasti minggu juga. Pasti minggu yo wong dhek ya nyuwara. Alus manis manuk alus tur legi ayo manuk apa manuk legi manuk kelomat gula wasu minggan kula podang kuning
suwe le lunga saka omah meng goleki manuk podang kuning. Nggih. Ora entuk sing kuning. Entuke? Ireng. Ayo. Jenenge gagak. Yo. Eno. Ibu bunga hingga tiku. Gak seneng ya hatiku. Kepengen jeruk. Wah, wah. Tenang. Nek nek namati wae. Duh, ana wong namati apa kok darane kepengen. Kira kok kula mat-klamet. Dicangkem kok. Apa mesti nek cangkem ki nek kula mat-klamet ngono. Yo no. Agene sumur ki meneng wae. Ah, bener. Wis tau ngerti lambe sumur sariawan apa piye? Kene kok. Sare angger. Nesu, nek dikonone nesu ngono. Nggih, senengane nyuarani kancane nek diswarani genti ngono wae nesu. Sampeyan ki aja cocok nesu to rupane ki lho dadi kok ngono. Lah, Lewane ngrupak-ngrupake aku ya. Lah bojoke sak unen-unenane to. Saya sengak rumangsaku. Oh, nantang ta iki. Anggepmu nganti kaya wedok dhewe. Oh, nantang ta iki. Aku nek gelem ngono sak durunge entuk kowe aku tenan. Ngopo? Teh wong antri iki. Waduh. Ngantri arep ngepek bojo? Lah iya. Lah kowe ngopo? Aku iki kepepet oleh kowe iki. Ora sampeyan biyen iki sapa sing seneng iki kok ngono kuwi? Lho, dukun bayi. Umuk dukun bayi, aku biyen yo calon dokter sing apa aku iki. Lah dokter yo pinter dukun bayi. Lah kok iso? Lah dokterane wong preso ndak tak takoni lara napa. Nek dukun bayi diundang ngerti ling lara nggo ndi jujuk wis ora usah ndak tak sing-sing. Pinter dukun bayi. Dijuk ngono kuwi ya? Iya, jenenge padune wong SDM-e tinggi karo rendah ngenten iki. Nggih ngoten niku. Engko berpengalaman sampean ora. Eh? Ya menang dokter nek karo dukun bayi. Lho, ya menang dukun bayi kok. Ya ora to. Dokter iki dadak ditakoni sakit napa, nggih pundi. Lah iku dukun ngono kuwi. Lah nek dukun bayi diundang ora sakit. Ane ngono dokter sing ora ditakoni. Apa? Dokter hewan? Upamane piye, Pon? Ah, wedhus teko, mumet ndase dus, ngono ya ora mungkin. Sampean krasa ora? Apa? Mbak Cangik le ngendi kok mumet ndase dus ngono. Karo nyawang kene sampean krasa ora? Medus-medus ki aku to. Oh, maksud lo begitu ta. awas ya, nanti saya balas lebih kejam. Tapi mohon maaf sebelumnya ya. Piye? Nanti andai kata saya balas ya lebih kejam mohon maaf. Oh, enggak. Ya, karena ini balas membalas. Boleh, boleh. Boleh kan? Boleh. Kita pakai bahasa Indonesia terus, enggak pakai bahasa Jawa ya. Iya, boleh. Boleh. Aja bola boleh saja, yang lain. Ayo silakan. Enggak mau. Teruskan sampai mana tadi? Sampai sini. Sampai bunder. Ini loh. Nembang, nembang. Nembangnya ini loh. Eh, ayo. Yang mana? Wah, jangan gitu dong. Lah Jakarta sedino e mulih ra iso jopo. Lha Samboto lagi iso basa Indonesia sedilo wis gleleng. Biyen ditakoni, "Bagaimana Mbah Wayu, Mbah Walu ya? Tidak bage-bage." Lho jangan gitu. Kita kan orang Indonesia, harus pakai bahasa Indonesia baik dong. Dari mana Mbah Walu ya? Tidak dari-dari. Oh, itu ngarang-ngarang itu. Saya enggak pernah gitu. Saya ini sekolah saya tinggi. Waduh. Ya kalau pendek kejegluk dong. Tadi lewat kejegluk. Eh, tak iki nek basa Indonesiane kejegluk apa ayo? Terbentur. Wah. Apalagi? Nek basa Indonesiane keplengkang. Ya kekamban gitu. Darat. Basane iki apa? Basane iki apa basa Indonesiane kok? Jangka kelebaran. Ora ono. Jangka kelebaran. Nek mengko iki. Lah terus apa? Pasane keplengkang apa? Ya jatuh aja. Lho yo enggak jatuh ya tiba. Sampe dia apa saiki tak takon sampe wis apa? Nek dhuwur, atas. Bawah. Bawah, bawah ya bawah. Weh, nek ngisor. Bawah. Nek mlebu, masuk. Nek metu, keluar. Gene pinter. Nek ora mlebu, ya ora penak to. Sik ta. Iki pertanyaane ta
kan itu bahasa Indonesia lho. Nah iya. Masuk ke dalam. Metu. Keluar. Mlebu. Masuk. Ora mlebu. Walah diomongi ora penak lah. Lurae wene ning kelurahan kok duku ora mlebu ning kelurahan iki. Tidak masuk. Oh ya kena wae ora penak to atine. Aneh. Mbok takon Pak Lurah. Lah mbok kowe iki rasa ngapalke basa Indonesia. Iya. Mbok sok wong Jawa iki basa krama. Basa krama iki sing luwih apik, luwih sopan. Nggih, malah luwih sopan. Tak bedheki ya. Siap. Basa kramane lor. Ler. Basa kramane kulon. Kilet. Basa kramane kidul. Kidul. Ah, kuwi ngopo? Jenenge ora iso basa. Basa kramane kidul kok. Kidul. Ora basa kuwi sejo. Ora basa kuwi. Nek sampean kidul. Ngajengipun ler. Betul. Saiki hitung-hitungan basa Jawa. Basane Jawa siji, setunggal. Nek loro, kalih. Telu, tiga. Papat, sekawan. Lima, gangsal. Enem. Enam. Ora basa. Kuwi ora basa. Lah ya ora nang basane. Kalih, tiga, sekawan. Gangsal. Gangsal, neme. Enem. Lah, ana basane. Eh ora ana basane. Apa basane? Gangsal langkung setunggal. Yo. Timbangane ngajenge ler. Apa? Ayo. Oh, kok nembang sik. Karo mikir. Iki wis oleh aku. Sampeyan iki undang kalau kok kaceluk kajono priya tunglur tutur dadah paling ping sing nganggur itu. Oke arep takon. Apa? Lali nyarta takok. Nyanyi sik kok kelingan. Karo kelingan. Nyanding bisa dadi tombo menyandeng manuk kuwi iso dadi tombo ejian tenan ge jos nek mung ngarteke kene nganti ya ya iso awan ning omah wis ora kresen keluyuran golek sing tak sayang mubeng-mubeng miteran kanku golek ora krasa esok awan nganti wengi neman-neman yen nganti liya kan
matur nuwun. Mati tulungi meneh. Iya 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 ya, tak. Jejeg. Wis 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 wis. Arep tenan iki lho. Dilungguhke ora? Wis ben lungguh dhewe kok dilungguh. Iya iya. Iya. Ki mau podang kuning. Nggih. Yeah. Yeah. Pamundutan saka Pak Ratno. Sampun pun sendikani. Sampun pun sendikani. Ya. Dados panglipur. Saking sehat tentrem Gunung Kidul. Ki sehat tentrem ki apa lek iki? Apa? RKU ka. Sampeyan kidang ora? Apa? Lah kuwi mulai sehat tentrem. Rokok wala. Oh, rokok sehat tentrem. ST sehat tentrem. Ngen ngendi? Lah kon kene wong sok kene ngrokok mana? Saka saiki topone utawa alamate to lho, Dik. Heh. Lah mbuh wong jeneng yo. Kok yo ora dong ngandene kok lho. Sehat tentrem nyuwun putra Nusantara. Nggih. Nggih, iki sing iso putra Nusantara ya sapa? Ika apa? Nggih, Ika nggih saged. Oh, Ika ya iso wis beres iki. Diuculi kudunge besok anu beres. Kok jekon muculi iki sing kon muculi apa? Lho sing go tutup dengkul kuwi lho. Nah, diuculi karepe ra karepe to sampeyan. Lah yo ngrembyah kok. Ya dibenake, Nduk. Nah. Ya kene tak benakne. Iya, ngono. Awas aja nglangkai wedang dadi kecut kok. Ora. Oh, dilangkai wis kecut. Ya. Ki ya lagi bar kualat romanuk no. Oh. Ning lagi iya? Ya. Ya. Oh ya ngati-ati. Oh, nah ya. Cedak-cedak Mbah Waluyo ndek kualat no. Kuwi ya malati no. Iki ceritane cara anune hamil. Yeah. Bukan mengandung lho, hamil. Hamil. Bedane apa nek hamil karo mengandung? Ya sama saja. Beda. Nek ora nek sing jenenge wedok iki mengandung ya padha wae iki ya meteng. Wah, hamil nek mengandung iki tegese beda. Nek tegese apa? Nek hamil iki meteng, nek mengandung rung karuan meteng. Kok contone pamane tomat. Minuman mengandung alkohol. Oh. Apa minuman meteng alkohol? No, ya. Oh iya. Oh iya ya. Kok pinter mbah jenengan. Dalam latihan. Dadi padha-padha mengandung ning maknane beda-beda. Nah, ya, awas ya, mengandung ya. Racun apa meteng racun ya ora. Kuwi asline iki ming perbano pengertiannya yang berbeda. Ya yang penting artinya. Heeh. Ah, ah. Hmm. Ayo putra Nusantara. Nggih. Ning aku weling ya nok ya. Pripun nek bener-bener kowe iki mbobot aja pisan-pisan nganti mbaden Mbah Waluyo. Tenan kowe aku weling siji kuwi. Lah napa? Ndak turun. Wah yo. Lho turun aku iki padha karo ketiban pulung. Pulung apa? Lho pulung turun kuwi mang. Aja ya. Amit-amit jabang bayi diplurut ping telu nok. Wah, aja mau sembrono. Lah ngapa? Wong sengit iki bakal ndulit. Nek wong seneng rung karuan kecepeng. Oh berarti sing biasa wae. Oh ngono to. Malah kowe aja sengit karo aku, keparo senengo karo aku. Aja cocok nyiyo-nyiyo nek ketemu aku keparo ngrangkulo men anakmu ra turun aku. Ngono. Padune. Ya ora padune wong kena. Kowe nek ngemikir Mbak Walu ya anakmu metu cemplot ora nangis lho. Kenapa? Halo, halo, halo. Nah, ngisih sekon jero wis. Halo, halo. Wis batin aduh walu ya. Nek anggere metu cebrut. Wah seno iki. Ono ora ana ya? Ora ana. Oh bayi kok suluk iki cara ngendi? Lah ya ora ana bayi kok lahir kok lahir ngono ya. Masak bayi apa-apa anake walu ya. Anggere mari cedhur. Wah seno. Apa ngono ana piye? Wah. Ayo, soalnya batin sampean kok. Ora aku ra batin kok. Aja. Aja batin aku. Pirang sasi to? Bojoku ya meteng akeh 3 dina iki lho. Apa? Nek 3 dina iki kowe iki ora iso dimanake meteng apa ora? Ora dikapak-kapake kok meteng lho. Wah, kok sampean anggere tak cedhake gur kemekelen kok. Bojoku. Ayo takon ana kuwi. Ketok ya wis ra iso kok kuwi. Mune piye kowe? Ora iso ngopo? Eh? Ora iso ngopo tin cetho. Ngawer, anu ngawur. Lah opo iso kok? Aku arep tuwa kaya ngene iki. Piye? Ngopo? Ngrekoso lho tak mong. Bapak Luyo iki semengkari kaya tawa cet nang pinggir dalan kae lho. Ning ngene baline. Ngene delo baline.
Nek blower stabil. Ngene iki pas aku iki blower ora stabil lho. Piye? Dadi manjer terus, dadi ngene terus. Ra mungkin. Ora percaya. Ih, bocah kok sing. Percaya wae, percaya. Percaya suwe kok mangkel ketok kowe. Ngopo lho? Lah kowe muni ora percaya. Ayo, mbok yo nek jiwitke ora kono kuwi ngopo to? Lah kok jiwit kene kok lemu aneh yo atos. Nek endi, Mbak? Le urung-urung jare ora percaya. Lah terus arep ajak ngopo? Tak jak ngender kene lho. Enggak, putra Nusantara. Ya. Anak kucing. Anak kucing kok. Anak kucing. Anak kucing. Bareng arep lahir suarane ale ale bareng bocah metu normal mungkin goleki sing ale sing ngendi bareng wis apa apa metu nu bareng wis iso ngomong ning kukas kukuse dupa kemelun kan iso apa iki besok pintar sekolah suarane jos ning aku wis tau yo kewirangan wis tau lho mbok jang kewirangan pripun terangne wong ki nek cenanangan kemaki mongko ora bagus truk mes ora becik iso kewirangan kewirangane pripun lah kula wis tau kok nyuper truk muat watu sing ngunggahke tenagane kula jagongan karo sing duwe watu ana wong go drigen saka kidul kono wayu putih aku takon karo sing duwe watu sapa kae bojo kula Pak wah asem aku kan senengane kaya ngono kuwi wah disuguh wedal lagi iki iso pait rasane aku jenenge mripat cenanangan lah mulo niku. Nah wong suwe lunga tekan ngomah kepethuk mbok ya pangling kok sampean iki. Iya. Rembokmu ki cok molah malih. Mbokne sapa sing molah malih? Mbokne Suhan, anu Suhin. Ayo nduk, wis rasa ngrungokke omongane wong dora genah. Yen wis bisa nyambut gawe. Yen wis bisa nyambut gawe. Kudu mlaku sak mestine. Ki. Sing ora cocok keri dhewe iki aku. Kok ora cocok piye? Lah nek yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku lah telat lah tempatnya nyambut gawe adoh lho. Kok kudu mlaku? Lah saiki sepeda motor kuwi akeh kok. Kuwi senengane mengartikan basa Jawa ki ora padha karo sing dikarepke. Yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku. Lah telat. Lah kuwi ki aja kok pedhot tengah. Dadi kudu mlaku sak mestine ora kok mlaku ki kok arteke dhewe mestine iki dhewe ora ngono kuwi. Lah kudu mlaku sak mestine mlaku ngene iki to. Ngomahe Klaten le nyambut gawe ning Gunung Kidul mlaku. Tegese mlaku sak mestine iki ora mung tumindak sak kepenake dhewe. Lah yo diganti raja tumindak gak kepenake dhewe ngono. Ya ora pas. Ayo sing ngene sing repto nggih Mbak Cange. Nggih kok ya. Wis buru wilangane wis diitung kok. Iya iya ya ora sadha yele-yelan. Aku nyandani kowe kok. Gak aku ndak kaya men. Iki jenengan niku. Gandane ndak kaya mentrok. Kok kaya mentrok piye? Ya mentrok, mentrok tak gandane. Kowe iki nek aku pomo kowe iki mentok kowe ora usah dadi kandhani wong kowe iki ora usah dikandhani wis nelek terus kok mentok. Sampeyan tau ketelekan opo piye? Piye? Cuma nunggu kira anakku aja pinter nangis wae. Oh, lain
Wah, iki apa, Mbak? Iki iki lho rokoke. Nene, didum kene ora. Ngene ra apa-apa. Oh. Sehat tentrem. Nggih. Nyos, dicicipi sih. Nggih. Tak reke. Aku karo kowe kurang tresno piye? Nggih, jos ta. Oh, kok mbrocol nang ndi-ndi? Kegedean cangkem kok, Mbak? Ora. Ukurane kok nggih mung sepanten to. Telek, telek. Sabar. Wah, aduh. Wah. Wah. Dagelan zaman biyen. Ya. Ayo Mbah, oh apik kondangane kok ya. Ini rasa sarung geget. Alon wae ra apa-apa. Sampeyan ki sing melu ngumpulke Gunung Kidul perkara campur sari kok. Ayo. Tangane ora kuat, tangane becake engko. Ayo ndak ewangi nggo nek ana apa-apa karo aku yen aja kuatir. Koyo karo wong kok yan-yan. Adikku kok. Adikku. Oh bener. Bener lah dong aku ngundang Mas kono ya malah kualat. Adikku Yono. Wah. Yono sapa? Yono Bengok. Kok iso diceluk Yono Bengok? Lho terkenalnya memang Yono Bengok, mboten napa-napa. Kaya kula niku Waluyo ning terkenale Rudi. Ora apa-apa kok. Ah urung tawene wong ngundang sampeyan. Wis ngomong wis apa. Sampeyan seneng. Nek ngerti ku nang jaba-jaba ki Waluyo nduwer kok. Rana wong ndak aku waluyan dhuwur. Rudi ki ana artine. Apa? Awake kuru ning gedhi. Iya. Nggih, Mbah. Kali dhewe kula tumunge babamu. Eh, adoh tunung. Oh, iya iya iya. Ayo, kan iki. Iki aku kudu manut sing endi? Ayo, saka na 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 no ya atapno bapakmu ngayai gua si panluhur yen wis rampung ngondor.
Matur nuwun Mbah Yono. Iki maestro e padha iki. Iya. Iye. Pun Mbah. Kendangane Yono iki bidur kendangane wong-wong. Undangane mantri barang yo beda. Bedane piye? Lah nek Yono iki keplakne pancen banter. Lah kene kok sampean mau dikendangi Pak Yono nek mu joget gerugalukil gerugalukil. Itene kok joget piye nek kendangane ngono kuwi? Lah kepiye mau? Kepiye kepiye? Kepiye paling kendang kepiye? Oh, ngono gerugalukil. Kok gor ngono iki ngono kepiye coba kurang kepiye? Ya aku sing nembang. Cuma nangana nana. Ayo guys ngendang. Ayo guys. Coba nek iso tiru kae. Iki sawiran ning kene PN kabeh. Yakin? Yakin. Sinek senan para sederek para sedulur sing pacul dek rasa dhuwur. Heeh. Yes, sir. Awas ana wedang kok terak engko. Wedange piro ajine kok nek saka kono tak tukune kabeh. Saka ngarep apa saka nggon? Ayo, nganggur sing nembang kleru, cetakan dosa. Ngancam to. Ya aku nek kuwi cakepane ora tak apal ben ditembangi. Nggih. Wing ulah dunung. Aduh dununge. Yo. Ini. Ngono nek nganti kendangane ora kaya Pak Deyoyon. Tenahi tak. Saweranmu mongko dijaluk lho. Ya iki sekseni ya, iki saka Pak Ratno. Piro? 300. Iki mau saka nganu 50. Waduh, mbakmu nyicil ayam. Kenas. Tapi yo sampean kudu pas karo kendangane Pak Yono. Lho saka Mas Sunoto Ngalang, lho, satu. Dadi totali 450. Yo. Sik. Nek wong Bregsongo sik diwiti sik. Kok neko-neko? Ha yo ora apa-apa kok. Lah aku sing bayar. 450 ya bot lho. Papat seket itu becak mumplok lah kang. Rasa gersula, le silo saya ngapain? Iki ya silo, wah. Lagi kok selonjor? Iki duduk kendang saya juga ngawur. Duduk kendang kok siling? Saya alih-alih ini tak copot ya. Gaya nih. Ayo ya, alih-alih ini gede. Wah, enggak tak dilat barang. Dulu lah, kok naik kecer 20 gram ya. Monsok 700 tong mbok 20 gram. Ora kok tanganmu ijo to, Pakne? Hah? Ijo kuwi lho. Meneng wae. Lah ngopo? Aku ningan. Ayo para serek para sedulur. Serpek songo sik ki dawuhe 450. Ya sing ngalon to. Doni tani. Tung drep tro tro. Kaya biasane. Yo. Ditrungke. Kuwi apa kok tung drep tro tro? Lah jare serpek songo. Ayo kok tung drep tro tro ya. Lho, kan tung drep tro tro kenonge. Oh. Sampeyan iki meneng mawon sing ngendang aku kok sampeyan melu-melu to. Lah iki berarti kudu kudu ditung sik. Agek ndlep tutung. Baru ki terus dicok. Nggih. Kok pas loro lho tomu ki. Lah lha pinten? Ntrun-truno. Dung ndlep ndlep to. Lah ditindrupke sik ngarep dicok. Wi wis klebu urung. Urung e kok ngopo? Ninteng kendang. Ono kendang kok. Lho kendange ono larase. 6, 3, utawa 4. Oh. Ya ora ono. Oh iki sing pengendang pinter-pinter kok ora ono ana jenenge laras kok papat. Yo mulai, yo. Ayo dodongke. Nun sewu sing ngono. Yo. Tung. Ya ora ngerti ya aku nek terangane adepan karo wiyaga pokok-pokok ira dong aku. Jo sembrono lho sampean kok mokok-mokok ki wong pinter lho. Trodo nu ngangge gamelan nggih Mas, mboten ngangge dalan walang. Sampean le obo ora cetha. Srebeg songo cok gaya do ora iso gayane terus. Ayo. Nu sewu para digenahke nganggo nganggo gamelan. Gamelan. Aku ya ora cetha kok mau ming tung drep trodo. Lah tak kira iki ya trodo tenan. Lah tak kira iki omong karo wong cerdas bolora. Monggo. Monggo. Nu sewu, nu sewu. Ayo sing cetha ya iki tenan slak wengi wah sembrono. Murid timpun Pak Yono.
pripun? Sesek maju. Ngono kok arep ngendangi putra Nusantara. Lah kok jeneng murih-murih to. Sampeyan iki ngopo? Lah iki arep ngendangi putra srepek kowe ora petho kok. Kepiye sampeyan arep muring-muring karo kanca-kanca apa? Ora cangkemku kemeng. Oh, ngendang kene. Berarti sampean ki ora iso persis kaya kendangane Pak Yono. Wah, butuh kepinteran kendang kaya Mbah Yono iki. Guru. Apa nyepelekke dumeh entuk adimu terus. Oh iya, ngono bengok. Ah. Telek, telek. Doti tenono ya ora doting kredit. Kok titenono iki sajake ngancam to sampean iki? Mantri ku ya. Lah kuwi padhe mantri kur dituthuke tuk-tuk mulu. Tuk-tuk karo nyengkliti plastik ngene iki lho. Nyenyek. Kowe wedi kesaing kendangane ya? Ya ora wedi kesaing lho, sampean ora diturut karo kanca-kanca. Dasare do meterman. Kok meterman? Lah nek sentimen tak endi? Meterman men dawa. Kok ngono karo ya wis. Waduh, diali-aliku. Waluh, mbok ilang mbok wis. Ngawur. Ilang ora. Urung sah. Ayo papat 50 ya ora sida tak kek. Lho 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 lho. Lho, ah putra Nusantara janjine kok. Coba. Wis lah meso golek tambahan tenan iki. Ayo. Kowe sabar, sabar. Iki ana yurine, mergo sing ngendang asli ana. Padha ora, Mbah? Ora padha. Goblok wingku ki 100. Ayo. Lah la yuri ki jujur kok. Ayo. Jujur lho. Halo, kae. Ora padha kok. Lah yo iki ora usah dikodani. 100 watt. Gagal. Kemenangan gagal. Ayuri tidak nganu kok. Balen. Meso ya ora dibayani meneh. Aja tunung e bapakmu. Lah iya. Muni aja ngono kowe. Lomba kok baleni. Bu lomba kok baleni. Lah iya. Ya kene 250. Lah ora iso. Apa jurine muni ora padha langsung cetha kok. Oh lah ya ono ki asem tenan ora. Jujur iki yang ngono kuwi kok. Iya ora apa-apa. Ya kita mbok kesel kendang iki wae. Piro iki? Lho 50 kok. Ya ora apa-apa. Ora lemune piro mripate arek jek arek tiba.
50 ora apa-apa. Mbangane trung. Matur nuwun. Halo, matur nuwun opak. Mesti paringi kok. Aduh, tanganku nganti abang disalah-salahke terus. Mongko jane apik tenan lho ngendang iku mau. Lah wong yurine wis jujur ngono. Oh, jujur kok ketane ora nggo koda aku jane menem ketane aja kesuwen nek jane nggo koda lah mbak koda piro wae iso aku. Tang gedhe-gedhe nudut nudut. Monggo mbak sing ambek cange. Nggih. Dadi diaturke. Monggo Mbak Ayu. Iya, Mbak Ayu. Ayo kayak nembang ayo. Alah. Nggih. Ya. Ya. Ini yuk. Karo simbah kene. Pripun, Mbah? Wah, sapa-sapa kok ming ngakune simbah. Anak sekolah niku mbarep kabeh mulakno putune oke. Ya ora apa-apa, kene nduk Cahyu. Kowe kok mbiyen dek cilik didusi karo Mbah Waluyo. Ora apa-apa, utak gendong. Sok sesuk suatu saat gending ngedusi ya. Oh. Kapan, Mbah? Jangan bilang seperti itu di atas panggung. Stop. Ngopi ta jare. Wis to, wis to. Ora wis aja diteruske ora dong karepe kae kowe. Wis meneng kowe kene cedhak kuburan yo sembrono lho kowe. Aku mengeleke lho iki. Soale asliku kene. Sopo sing muni kaya ngono ning panggung ini bahaya. Kowe nek ku ayo wis meneng wae kowe gek nembang wae. Nembang wae ya. Kowe urung patek dong soale. Ya wis dong wis semono gedene kok ya. Dong gedang wae. Mboten lados sesuk wae. Ya sesuk karo kowe ora apa-apa. Hah? Nah aku iku ya muni ngejak karo kowe ngono kok ya ora apa-apa kok. Ya ora apa-apa to. Kono nang kamar mandi siji ne aku nang kamar mandi siji ne. Suhin. Sesuk ngonamu ya pasangi beras kok ngene iki. Lah sampean iki tak kono kok tak pesan-pesen iki kok ora entuk-entuk iki piye. Wah, lah anggar pasangi dudukane ra apik lah niki ra apik. Bros kok kayak dudukan iki piye to? Wong jenenge bros kok ndadak nganggo dudukan barang. Wah. Ayo kayak nembang wae nduk rasa ngurus dudukan. Lah aku ki negeske lagi kita kon nek gone Dek Ayu ki dudukane kepiye? Ya wis ora apa-apa wis meneng wae sesuk tak duduk dhewe wis kaya padake sumur. Oh jenengane rawani jelaske iki wis ora. Eh jelaske kleru malah jelek. Dudukane kok endi to? Kok endi lho, Mbah? Wah, mongso ya kon wah Lha nek bocah ki rak ya rado. Kowe iki dong jane nek tok ora dong. Kowe gek nembang wae nduk Cahyu rasa ngurus dudukan. Are duduk karepe ra karepe wis. Sing ngomong pertama ya dheke kok. Wih lho kono kuwi dudukane. Kono ki ngendi sing jelas lho ya. Wih. Ngendi niki kok ngene iki ra jelas. Walah kuwi lho. Ya. Bajidur kahot ya Mbak Ayu. Bajidur kahot. Biar wani bajing loncat. Harap nanti Mbah. Ngentek ke ST kilo eman-eman. Diparingi kok darang kira ada menak ke. Kena harus nyedai duit ku ini. Sik dawa ya. Di bawah ini mboten? Iya. Bawah ini nganu apa jenis ini? Bajing loncat. Iya, mangga. Lha iki eneng layang keri no. Endi? Ki. Oh nggih, saking sapa? Saka apa iki? Seka. Puri Langgeng, perumahan Puri Langgeng, rumah mewah. Ya. Bernuansa modern. Puri Langgeng no. Ya, nganti kliwatan. Kliwatan nek. Nyuwun lagu mbangun desa. Salam hormat sukses kepada Bapak Kepala Desa dan jajaran pemerintah. Desa Lugandeng tansah pinaringan gemah ripah lo jinawi kagem warga Desa Lugandeng. Hadi Sujarno Puri Langgeng Gerbang Kota Siono Tengah Lugandeng. Oh iya. Matur sembah nuwun, matur suwun. Wis diaturke kok.
Yuni lagu apa? Caping Gunung. Oh iya. Wis diaturke. Wah, donge akeh kowe mau Caping Gunung mau cah. Oke. Piye? Akeh piye? Pijirane le maca mbaka siji. Ora bareng mah. Donge kowe le entuk kendangan ya akeh. Mau kendanganmu nek bener, yurine muni tepat ya iki tambah. Wah, sak yuta. Iya. Salah ya ora entuk. Salah. Sing mong-mong masa trimo. Kok gemremengi ngapa kowe? Ya men wong nganggo lambe-lambene dhewe kok. Wong salah li ngendang kok njur gemremeng ora. Nek bener yuri muni tepat sekali. Oh, langsung tak biuk. Lho, tepat kok dadak takoke sapa-sapa. Lumayan. Lumayan kae rak karepmu. Libukan ngene iki ya. Lah kok akeh, Pak? Heeh, menengo bae iki engko dienggo awake dhewe. Mbangane dikake pengendang ora pas. Ora pas yo. 4, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Kok ming dikulit-kulitke tur masak. Masa ya ngene. Gur duit loro iki disabet-sabetke. Wah, angkane ilang malah repot. Wah, aku kok ya ngematke iki ngopo? Ya men. Wong wis ora seneng kok ngematke. Ya men nglirik ra apa-apa wae. Yo. Telaga. Sakawayana. Terang kicik di tengah gua. Sung kurulan sungkan nane tadi kok kayane mesakake suwe-suwe ya buri iku ning ngenteni tenanan ora 200 hewan galak 10 tak lagi waktu sak menit. Siji, loro, telu, ya. Singo, asu, kethek. Entek waktune sak menit. Rasido. Amen. Bebeda wong butuh duit iki sak karep. Buah-buahan 10 waktune sak menit. Iki bayar aku. Tak hitung siji 10 ya. Siji buah-buahan, siji loro, telu. Monggo, pepaya. Tak waktu nih, tak waktu nih. Mirongatus, sing rongatus mau. Iki toh iki lho, mirongatus tuh. Lagi apa nganggo tuan? Iya. Lho aku kok kaki rongatus kau kalah apa? Lagi buah-buahan raiso kimo? Ayo. Buah-buahan 10, rong menit raiso kimo? Tak, karena aku ya iso. Buah-buahan 10, rong menit. Yo, rujak. Elah ngomong rujak. Singkat banget rujak iki pitah. Rujak iki apa ana anas ana besusu ana kates dua. Eh kok sik. Aku ingin tuku rujak buahe mung papat kok. Lah kuwi berarti kleru le tuku. Ayo. Wah, wis kelong 200 iki. Moko to iki bayar aku lho mung 200 aku tegel lho aku pepete ora bayaran ya wis aku ngono. Untung menang mbokmu bejamu. Wis ah ra bedhek-bedhek. Apa ya wis. Celengi wae. Lungguh kene neh. Ya sampean ki aja cedhak-cedhak to. Ngrokok asbake neng kene ora masalah. Ya biasa saking kene le gedhe rasa. Yo. Tarim. Apa Bu? Ngopo ae kowe iki? Lah diundang Tarim. Lah apa jenengmu ya Tarim? Tarim Walu ya. Wes itu Rudi neh, Mbah. Tarim Walu ya Rudi. Tarim.
kuwi jogetane persis wayang golek sing neng Sunda sing apa jenenge copet. Cepot. Cepot. Oh, cepot. Sori ayo mengko walik kok. Rasa gampang nesu to. Ora lah aku cocok karo gawe aku mbiyen kok malah. Ora ngene nek wayang golek ora iso nekuk. Dadi ngantem barang iki. Mangan barang ora ngene. Iki rasa wayang golek sampeyane nek mangan ngono. Weh lah mbiyen iki ora ana sendok. Puluk dekem. Puluk dekem ki apa, Mbak? Alah ngene to set ret. Mangko triwul. Biyen cilikan kula niku mangan ra sego triwul, bar mangan ku ora wareg ning kembung. Ah blondot anggur dimplok ngono kuwi bubuke kari. Mangko lawuh iki pucuk manding, rasa do mungkin ning sak umurku iki mangane pucuk manding. Anggur bar mangan ki mbrasuh kebul. Ditemok empuk lah yo dium tok. Agak leres makna dadi ne rambut barang nyredak saiki. Ngawur glora. Waduh. Ya kowe dhuwur lah saiki sor kuwi lho. Wis ning aku lagi iki lho. Luar biasa tenan barang dibuka. Wah. Iya. Ngipun. Lho kok wis. Iki rambut dhuwur. Iya. Rambut ngisor. Maksudnya? Iki lho. Lah iki batinmu ora lek beda. Rambut ngisor maksudmu lucu jumbu iki ta. Kaya ikete iki abote 40 kilo. Lah niku saking pinten-pinten wulan mboten dicuci dadine kebak. Lah iki angger bat tanggung neng Pacitan Lemper ya mitak klomot iki ngene iki dadi nglengo banget. Aku nek randhe lawuh iki ketak klumbruke tak tutuli sego. Iya. Mangga bajidor kahat, yuk.
Mbak apa jenenge iki? Mbak Ayu wis kepareng ngaturake bajidur kahut. Ya. Omongane Mbak Waluyo sing isih kurang, coba telitinannya. Nggih, mangke pun sentikane menawi taksih modal mboten ngangge gara-garanipun. Nggih. Kripik gedang kripik telo sing sithik edang wadon rata. Lho. Lah kok sing ngrampungi sampeyan ki sampeyan dalange kok? Lah aku ya ora ngrampungi meng muni ngono kok ora kudu rampung kok. Lah kok muni kripik gedang kripik telo? Lah meng muni kripik gedang muni lemper ya ora apa-apa kok sampeyan. Nggih. Ya wis yo. Diteruske dhisik ya Nak. Ya, mengko ndak gelo penggalihe. Ya ora ketang kaya ngapa akeh sing padha ngenteni critane. Ya, ayo ditaruske dhisik, Mak. Diteruske tok ditaruske iki. Ya. Alon-alon. Suwan ngersaning Sinuhun Prabu ing Wirata sing wis kepareng kundur ning kok malah jengkar meneh. Ayo tak derekake. Ayo, Ngger.